aku yang penting. Oh. Iki apa ya kudu wong iki kan? Boten. Kudu wong iki piye? Coba nek ora anu dibagi. Sing iso ngeper ngono lho. Kadang niku atas ping 3 nembe saged. Aku turunan ngono ora buka. Aku lek pijet iku. Dikonoke. Nah, sampean boyoke wis lorong wis pirang lama? Suwe, Mbak. Wis suwi. 2 tahun wis ana ya. Muncul. Lah serong tahun muncul tandangi pisan nak. Oh. Apa urung Kaya wis ping kasar nak pinggangi urung dudut rumah Iki cekluk. kalau dene anu wis ana anune. Lem tektone. Bersih. Nggih, pun ngancing. kasar pisan. Dadi engko nak sing siji iso tarik, sing siji urung jegluk ya Oh. pindho. Ngancing. Terus ini. Ini kalian minggir sih bang.